kepareng munjuk Kanjeng Sunan. Iya Patih Pringgolaya. Sawanipun para Narapraja dalah para punggawa sampun saestu ngabiyantara wonten Resodal. Oh iya kabeh para pangeran para bupati wis ora ana kang ketinggalan. Tenggo dawuh dalem lumantar abdi dalem Patih Pringgolaya. Oh iya. Lan ugi kepareng sowan kula ngararapaken badhe sowanipun Tuan Koperda. Ya. Ana perlu mo Tuan Kendor rawuh ning Kartosura. Tuan tak keparengke matur dhewe. Oke. Tuan Kendor. Padha slamet Tuan Kendor. Ya. Saya datang ke mana ini? Surakarta. Surakarta apa Kartosuro? Kartosura. Kartosuro selalu sehat. Oh, Bagaimana kabar Tuan Kanjeng Sunan Pakusuwono? Buwono. Bagaimana kabar aku di ora ana Kartos? sambe kala tansah winengku ing Kawulijengah. Ikut bahagia dari Tuan Hokendor. Ya. Sebelum saya sampaikan maksud dan tujuan, perlu mengenalkan diri ya. Oh, baik. Adipati Pringgolaya ya, bahwa itu namanya Hokendor ya. Ada yang memanggil Hoke, ada yang memanggil Hok, tapi jarang yang memanggil Kendor. Dan saya datang ke Kartosuro. Keraton. Ya, Kartosuro adalah karena diutus oleh jenderal besar di Semarang, ya, yang tujuannya adalah kepingin untuk menyewa pesisir lor ya dari wilayah Gatel sampai Tegal. Gatel kepiye? Tegal ya, Tegal sampai Semarang ya. Dan sebenarnya ini adalah kabar dan proyek besar yang akan lakukan bersama-sama dengan teman-teman dari company ya. Company itu teman-teman dari Belanda ya. Jadi perlu saya sampaikan Kanjeng Sunan bahwa pesisir lor ya dari Tegal sampai Semarang ini akan bangun pusat pelabuhan ya dan pusat perdagangan begitu. Oh iya, ya ngono to Kendor. Iya. Sawetara tak parangke lungguh sing prasaja. Baik. Terima kasih Kanjeng Sunan. Diajeng Ratu Kencana. Sih pangandika sinuwun. Ngerti dhewe unjuk ature Tuan Kendor. Injih punten dalem sewu. Lepat nyun sih lumuntring pangapunten dalem Kanjeng Sunan. Ya. Punten dalem sewu saderengipun kula matur mbok bilih kirang nuju prana. Jerplak ing manah kula yektosipun kula mboten sarujuk. Jalaran Leres. bumi ingkang sisih ler lan sisih wetan saking Tegal dumugi Semarang menika ing semangke bilih sampun dipun jajagi dening Walandi menika. Lajeng kados pundi sedaya para mina anggenipun badhe makarya. Kamangka sinuwun punten dalem sewu yektosipun sedaya para kawula menika tawang-tawang tangis. Saben dintenipun anggenipun badhe pados pangupa jiwa menika.
kersamu kaya ngono Yai Ratu Kencana. Leres. Kadangipun angga jiwa. Penggalih ira piye? Menawi saking pemanggih kula tansah sarujuk kalian ngendekanipun Kanjeng Ratu Kencana menika Kanjeng Sunan. Oh iya. Pringgala ya, Menawi kula benten. bedane Welandi badhe nyewa gaduh pesisir lor niku rak badhe ngrewangi tiang-tiang Jawi kalebet kraton Kartosura. Kartosura. Ngenteng-ngenteng sebab pun kalih riyin. Sebab upami wonten menapa-menapanipun njagi kasugengan dalem, kawilujengan dalem, ugi mangke Maranata pesisir menika mboten mayar, mboten gampil. Betul Den Adipati Pringgala ya. Nek para company ing Maranata mangke wong namung dipun gaduh kok. Gaduh kok nyilih kok. Kaya prayoga ya. Lah. Yen Kartosura bisa tata titi tentrem. Geleres. Iya. Kamu orang memang cerdas Den Ayo Adipati cerdas ta. Pringgala ya. Nek esuk kula sarapane mesti roti ora cerdas. Untuk itu Kanjeng Sunan saya lanjutkan Ayo. apa yang akan kami buat sebagai proyek besar ya. Isi ana apa maneh? Ya. Jadi ada aturan bahwa karena setelah kita sewa, dan teman-teman sewa itu pangkalan perdagangan dan pelabuhan, maka seluruh masyarakat atau penduduk dari Kartosuro tidak boleh melakukan pemancingan atau menangkap ikan di sana karena itu sudah menjadi otoritas dan kewenangan kami ya. Yang kedua, Jenderal Besar ya di Semarang juga menyampaikan bahwa akan membangun sebuah beteng ya, beteng dengan maksud untuk menjaga keamanan di Keraton Kartosuro dan sekitarnya dari ancaman-ancaman dari luar. Begitu Iya, Adipati Pringgala. Betul sekali. Betul sekali. Punten dalem sewu Kanjeng Sunan. Ya Diajeng Ratu Kencana. Wonten perkawis ingkang ngados ngaten menika, yektosipun panjenengan dalem menika ingkang ngasta cundhakaning adil. Kedahipun presa menapa ing dipun ngendikaaken Walandi Hokendor menika, jalan menika yektosipun namung badhe ngerong-ngerong Kanjeng Sunan. Para Dalem mujuk, sewu para mujuk. Kanjeng Sunan. Panjenengan dalem kula aturi ngagem penggalipun ingkang kanthi wening dipun penggalih rumiyin ing samangkeipun badhe dados sengsaranipun para narapraja menapa mboten ngaten Kanjeng Sunan. Yen dipenggalih miturut unjuk ature Diajeng Ratu Kencana ya becik apik. Para mujuk. Iya. Menika namung damel ngawekani supados Ratu ing Kartosura niku tebih saking bebaya. Beteng digawekake. Ya. Nek damel ki ambak pinten? Biayane Ora gate. Iya. Kalau Karto damel jaga-jaga kok. Kartosuro dijual belum tentu bisa. Ning kaya ketemu nalar unjuk Ya, ature Pringgala ya Diajeng Ratu Kencana. Ya. Aturipun menika namung manis kemawon Kanjeng Sunan. Menapa mboten mesakaken dhateng kawula dasih para kawula tiyang pardan menika anggenipun pados pangupa jiwa menika lho menawi benteng sampun dipun bangun ing kados ngaten. Ning kuwi kanggo tata tentreme ing Kraton Kartosura Diajeng Ratu. Nggih, leres. Ya. Dados ngersa dalem kantun napak asmani serat sampun dipun damel saking Ya. loji. Ya. Sudah membuat MOU ya, MOU kerjasama. Kalau memang Kanjeng Sunan
bersedia kerjasama dan akan mendapatkan banyak keuntungan dari kerjasama dan keamanan terjamin, tentu akan menandatangani surat MOU ini, Memorandum of Understanding, ya, yang Ya. buat, ya. Ya ngono Patih Pringgolaya, apa dene Diajeng Ratu Kencana lan kadang ingsun Pangeran Anggajiwa. Ih dawuh. Kang darwe pangusa tunggalé ingsun Betul. ana apa-apa sing tanggung jawab ingsun. Iya. Aku sarujuk Iya. apa ngendikane Ayo Pringgoloyo. Pringgolaya lan Dan Tuan Adipati Gendong. Pringgoloyo dimintai tanda tangan dari Kanjeng Sunan, ya. Semuanya sudah jelas di sana. Kanjeng Sunan tinggal tanda tangan kerjasama yang menguntungkan kedua Ya, belah ya, ya, pihak. ya, ya. Ya. Ya, betul di situ. Ya. Ya. Terima kasih. Dan Adipati Pringgoloyo, kamu simpan baik-baik ini dokumentasi penting untuk kita, ya, untuk company, ya. Ya. Salajengipun sinuwun ya Pringgolaya. kepareng kula matur Ya. padyun pangapunten. Godhakipun para Narapraja dalah para pangeran. Sami meri bilih rayi dalem Kanjeng Pangeran Mangkubumi dipun paringi lenggah dalem ingkang 3.000 karya. Jadi ana apa maneh? Lah. Bumi kalanggang kuwi ingsun paringake Pringgolaya. Upaminipun Kanjeng. Ya. Upaminipun para kawula dalem, para pangeran dalem ingkang kathah. Nek langkung awrat kalian rayi dalem. Ya. Dados ren kemeren. Lah napa sekeca? Dos pundi niki? Dos pundi? Wonten dalem sewu Jeng Sunan. Ya Dimas Anggajiwa. Sambet kalian aturipun Paman Pringgoloyo. Menika kok tansah mbler dhateng ati kula. Kok beler? Rumaos kula pangeran wonten Kartosura mboten meri. Lah kok Paman Pringgoloyo ngendika bilih para pangeran meri niku lak Lah. patih bodho niku. Njur karepe Para lho. Kula Siramu ngakune para priye, lho. Dimas? Para ki ra mung siji lho. Luwih saka 2, 3, 4, 5 lho. Ning pangeran sing akeh kae kang pinercaya ngersa dalem ngaku. Bener. Nek ning ngarepe Kanjeng Sinuwun mesti kaya ngono. Nek ning jaba ara menawi wonten Jawi. Ya. Kula ingkang saben dintenipun srawung kalian tiang-tiang ingkang wonten Jawi. Aku percaya Pringgolaya. Jih. Iya. Kula namung njagi asma dalem. Ya. Lah wong ning mburi ya padha wae kaya ngono kuwi. Njur kesane Anggajiwa priye? Menawi saking pemanggih kula Jeng Sunan. Perkawis bumi ingkang pinten niki wau? 3.000 karya. 3.000 karya disuwun 1.000 karya. Menika tetep kagunganipun Kang Mas Pangeran Mangkubumi. Lah ngaten to Kanjeng Ratu. Bener Kandang. Panguwasa ngersa dalem. Iki bener. Iki mung matur wae. Tak ngaten sih. Monggo. Lilah dalem badhe kados pundi nyumanggaaken. Ya. Kuwi ingsun penggalih kang kanthi remiting penggalih. Disuwun 1.000 karya iki kagem sapa Pringgolaya? Lho. Monggo ngersa dalem badhe pun paringaken kinten. Amrih. Mangkih niku mboten dados ren kemeren. Mangkih mboten wonten ingkang meri lan tanggal jawab perkawis menika sinten monggo. Prayogane apa Patih Pringgolaya? Malahipun paringaken kula, monggo.
Piye angga jiwa lan Diajeng Ratu Kencana? Injih, menawi kula menika tetep mboten sarujuk Kanjeng Sunan. Ora sarujuk. Mboten. Punten dalem sewu Iya. Kanjeng Sunan. Temenggong Sampeyan dalem kula aturi menggali ingkang kanthi wening amargi wonten ing pisuwanan menika sedaya para punggawa praja mboten wonten ingkang mboten suwan wonten ing Nek ana pasuwanan apa-apa aku menika, ora Kanjeng melu-melu, ora melu-melu aku nek ana apa-apa. Monggo sih. Panguwaos dalem. dalem kula sumanggaaken Kanjeng Sunan. iya. Rene kang dari pangusa tunggal ke ingsun. Nggih, leres. Kabeh aku wis sarujuk. Nggih. Lan wis netepake. Nggih. Apa sing dadi rembuke Patih Pringgala. Leres. Mula sangka iku. Pisawanan iki tak anggap cukup. Tak anggap rampung pisawanan iki dina Nggih. iki. Ngestaken dawuh. Kabeh nara pejo tak paringi budal Para kanca, yuk. madal pasilan. Dipodholake. Ik mengucapkan terima kasih Ya, Kanjeng ya. Sunan. Sekar-sekar pemuda Sri Tresno Sekar Kula ingkang suwan Kang Mas. Kene Dimas, tak paling lungguh. Padha slamet Dimas Mangubumi. Pangestu dalem Kang Mas Sunan suwan kula widodo sembah pangabekti kula kunjuk Kang Mas. Ingsun tampa pamuji ingsun kanggo sira Dimas. Kaget malah kula lajeng wonten wigatos menapa kula timbalan mlebet wonten ing dalem kasunanan Kang Mas. Oh iya yang ini. Nembe wae ing Penapa Agung Kartosura ana tamu. Wonten tamu lajeng sinten mertamu wonten ing Pendopo Agung Kartosura. Tuan Ho Kendor. Inggih kersanipun Karepe Tuan Ho Kendor bakal nyewa utawa nggaduh pesisir lor saka Tegal tekan Semarang kanggo lelayaran para Walanda. Iku kang angka 1. Kang angka 2 bakal Yasa Beteng sak njabani Kartosura dimen kanggo nentremake dimen aja ana musuh lan sing bakal lumebu ning kraton Kartosura. paremunjuk Kang Mas. Iya. Sambet dateng pangandikanipun Kang Mas. Miturut pangangenan kula bilih bumi Tegal dumugi Semarang badhe dipun sewa dhateng Welandi. Menika tentu kemawon ing mangke badhe ndamel kang saranipun para kawula alit Kang Mas. Langkung-langkung bilih Welandi ngersaken badhe bangun beteng wonten ing Kartosura. Dangu-dangu badhe mlebet wonten sak jebul keraton tentu mawon kawibawan penyang badhe kasuk Kang Mas. Njur para mina ora diparengake gawe prau lan para ora diparengi lelayaran. Lah menika ingkang dados panggertesipun para kawula Kang Mas. Isih ana maneh, Dimas. Lajeng menapa malih? Bumi kang wis ndak paringke sira kang 3000 karya ing bumi Sukawati. Bakal ingsun pundhut 1000 karya, Dimas. Wonten dalem sewu. Menawi sedaya kula awit saking kersa dalem kula kanthi lega lila badhe kula atur wonten kersa dalem Kang Mas Sunan. Namung kula badhe nyuwun prisa ing kakegungan menika lajeng sinten? Bumi kang 1000 karya iku ingsun paringake marang Patih Pringgalaya. Wonten dalem sewu. Menawi menika saking pangrika dayanipun Ki Patih Pringgalaya. Kula mboten sarujuk badhe kula kae sedumuk bathuk senyari bumi. Badhe kula kae bumi ing sampun puh aturaken. Aja ninggol Patih Pringgalaya, Dimas. Kula mboten ajih dhateng Ki Patih Burine Pringgalaya. Patih Pringgalaya akeh. Para Walanda kang wis mapan ing Kartosura, Dimas. Kang Mas Sunan, Walanda kula mboten ajih, Walanda mlesnes singgo galak. Ki Patih Pringgalaya singgo bareng badhe ngalaken dhateng kula. Kula badhe kula adhep kridanipun Kang Mas. Yen Dimas wani, Kula sampun sawetawis ngimpul kegiatan kagem nglingaken londo saking bumi Nuswantara menika. Diajeng Ratu Kencana. Sih pangandika Kanjeng Sunan.
dipundhutke dhuwit sak kampil kanggo sangune Dimas Mangkubumi. Pareng nyun pamit nyun tambahing pangestu Kanjeng Sunan. Wonten dalem sewu Kang Mas. Ya. Awit gotaing para kawula sampun boten remen malih kalian panguwasipun Walandi wonten ing Kartosura. Damel kasengsaipun para kawula ing Kartosura. Ya ngono Dimas. Sawetara sahar sawetara aku bakal manjing gedung Sasana Pusaka. Monggo. Taman Desewu Kampil, aku bakal mancing ning gedung Sasana Pusaka. Kula tampi Kang Iya, Mas, iya. minangka sangu kula anggene badhe mberat sukertaning Kartosura. Siji ndi? Wonten dalem sewu kok ngasta tumbak kersanipun dos pundi? Ya. Sediamu madhep mantep bakal ngusir Walanda kang dumunung ing Kartosura. Sampun Kang Mas. Yen pancen wis madhep mantep, ingsun dari pusaka kanggo sangu kowe, Dimas. Oh. Badhe kaparengan dhateng kula. Iya. Inggih. Pusaka loro kok pilihan. Sira menendi Dimas Mangkubumi? Inggih. Wonten dalem sewu. Oh iya. Kula badhe milih ingkang wonten asta tengen panjenengan menika. Iki kan dipilih. Kang Mas Sunan. Saibo mantep manah kula badhe ngusir Walanda saking bumi Kartosura. Nyuni dewe lah kula badhe nyun pamit. Bejo siramu Dimas. Iki tumbake para Dimas. Ngati-ati Dimas. Wonten dalem sewu Kanjeng Iya, Sunan. temenggung. Keparenga kula nyun pamit, kula badhe sabiyantu dhateng kersanipun Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Tak parangake ngati-ati. Lan inggih sendika. Kula ginjun pamit Jeng Sunan. Iya kadang ingsun Dimas. Ngati-ati Dimas. Diajeng Ratu Kencana. Kanjeng Sunan. Ayo munggah ning sanggar pamujan. Minta sing Gusti kang nggelar jagat dintentrem ing Kraton Kartosura. Semangga kula therekaken Kanjeng Sunan. Ana ing tetembangan mau kabeh lurah padha ngandhakake yen to kahanan ing desa Jonggol ayem tata titi lan tentrem. Uga wis ora kekurangan sandang, pangan, papan lan duit. Leres. Merga saka apa? Merga saka Kilurah Jonggol anggone sesrawungan karo kabeh para kumpen. Menika leres Ndara Lurah. Ya. Jalaran panjenengan menika asma dalem saya misuwur. Menika dusun madusun wonten dusun kula menika Soma nderek Bima. Ya, prayoga isih anggonmu cak. Wegah. Sura Gubang. Nuwun kula Ndara Lurah. Aku tak takon karo kowe.
Piye anggonmu narik pajak? Tahun wingi karo tahun saiki iki ana undak-undakane apa ora? Para matur Daran. Ya. Menawi jengandika menika tak nglebitaken dhateng kula nggih. Anggenipun kula sami narik upeti nggih katun Daran Lurah. Nika sedaya pawungan-pawungan ingkang kula tekani sumerep. Bringos kula menawi kula muntir bringos ngeten nika sami ajih. Kedhot kumitir satemah sami. Tumunten pendhet arta menika dipun lebetaken dhateng pajak menika inggih upeti menika. Yo endi buktine yen kowe wis narik pajak daturke karo aku? Wah nggih, samangke Daran Lurah. Ya. Sabibaripun menika Ya, kawula ya, aturaken ya. wonten Daran Lurah. Ya. Ngaten. Ijih. Wonten dalem 1000 Ndara Lurah. Jokobaya piye? Sedaya lurah-lurah menika sama setor arta pajak. Ya, Namun pancen kula- kudu ngono. Iya, Nderek ngemutaken Piye? arta kathah menika anggenipun nyepeng menika mboten gampil. Jalaran tiang-tiang menika sok gampil menapa nggih goyang kalih arta menika. Kuwi kan nek dudu lurahe jonggol. Nek lurah jonggol ki wis disiplin. Nah, ta? Menika kedahipun ngaten. Nah, aja was lan sumelang kuwi. Babakan duit ana ing desa jonggol kok aku sing ngluwentrah. Aja sumelang. Oh nggih. Ngoten iki Lurah. Anggenipun Anggenipun sama narik upeti menika direncangi boten ngantos saged mikir sanes-sanesipun. Awet para kadang menika kathah ingkang boten gadah wonten bakul teri, bakul sawi. Menika anggenipun nglumpakaken arta upeti menika angel ki Lurah. Njur sak banjure Menika menapa kedah dipun terasaken tak mesaken kawula. Sira bendu. Nggih. Kuwi kira wis tadi tanggung jawabmu. Nggih. Yen kowe kudu pendak taun iki asok pajak karo aku. Nek kowe ora gelem asok pajak, ateges kowe wis ora gelem nuruti perintahan ana ing desa Jonggol. Wis bosen dadi lurah kowe. Lajeng sinten ingkang matur bosen dados lurah menika? Nek bosen dadi lurah nang mburimu ki lho, akeh sing ganti. Menawi menika tentu tesih dipun ajengaken. Nah, kene senik Ngersakaken unjukan menapa Ndara Lurah? aku jikukno teh wae. Karo nek ana entune cotot ya, aja lali ya. Menawi mekaten nyuwun pamit rumiyin Ndara Lurah. Ya, ngono tak pangestoni. Kula badhe ngunjuk atur Pak Orang Lurah. lirik. Ana wong ayu nglirik. Kadosipun kok Kula badhe ngunjuk atur Pak Lurah. Oh, iya, piye? Kula badhe matur tanglet lurah-lurah sedaya menika sami dipun kempalaken, kula badhe mangertos menapa sejatosipun ingkang badhe rembak Pak Lurah. Nah, iki. Lah menika Iki gak tak omongake. Matur nuwun kowe ngeling karo aku ya. Makare wong tuwa cok lalen ya. Matur nuwun kowe ngelingake. Ya. Iki ngene. Kabeh lurah ing Jonggol kene tak kumpulake. Iki rak arep ana rawe Ndara Patih Pringgolaya. Arep ngekeki bantuan kanggo mbangun pasar ing Jonggol. niku tiwas kebeneran Ndara Ya. Lurah. Tiwas kersan menika Ndara Patih Pringgolaya ingkang minulya wonten. Ya. Nggih. Menika Ndara Patih Oh, menika Ndara Patih. Monggo Ndara Patih. Minarak mriki. Monggo Ndara Patih. Monggo. Monggo lenggahipun Ndara Patih. Ya. Ndara Patih Pringgolaya. Kula ingkang minangka mangkili sedaya para lurah wonten ing Jonggol. Ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk Ndara Patih. Perkara kuwi tak tampa muga-muga pandongaku tumrap kowe-kowe kabeh dadi srana urip sing mulya. Menika ingkang kula suwun Ndara Patih. Piye do ngopo piye? Niki ngeten Ndara Patih. Sedaya para lurah ingkang wonten ing dusun Jonggol. Menika sami kula klempakaken panjenengan menika nalika semanten sampun janji dhateng kula. Ya. Bilih
wonten ing Jonggol niku badhe dipun bangun pasar. Lah, menika dos pundi? Dos pundi bantuanipun ingkang kula suwun? Ora bakal ngapusi. Nah, kuwi rungokke. Pringgolaya, Boten Patih cidra to Patih. Pringgolaya. Nggih, boten cidra. Ya toh? Ora bakal ngapusi. Sepisan. Nggih. Nek matur ning kraton ya isih digugu. Nggih, menika lho. Sapa ta ora ngerti? Awong Patih Pringgolaya. Daropatih ingkang minulya Nah. Pringgolaya kok lah. Mesti kemawon ingkang minulya rak ngoten. Ingkang minulya menika. Gawe pasar ki sepiro. Iki malah aku lebar wae. Nggih. Diparingi tambah bumi 1000 karya. 1000 karya. 1000 karya. Wah, matur nuwun Daropatih ingkang minulya. Mugi-mugi kemawon sedaya kawula wonten ing desa Jonggol menika saged lestari widodo, Nek mengarep gawe pasar ki pira to? Nggih, Daropatih parang matur. Iya iya Menawi piye. pasar menawi sampun dadi napa bojo kula barang oleh dodol wonten mriki? Oleh. Nggih, nggih, nggih. Nek ya kuwi saiki wiwit dina iki kowe kabeh iki narik pajak sing tertib. Nah, Nggih, Daropatih, nggih. Wonten dalem 1000 Ndara Lurah. iya piye, kepiye? piye? Menika ingkang sampun dangu anggenipun ngaji. Ya, kene sini, kene. Ya, kene maju kene rapopo maju kene. Ya. Kene. Kopinipun menika kok telas kalian entone nggih dereng dados. Oh, iso ora apa-apa. Ora apa-apa sing penting kowe jagong nang kene lho, jejer aku kene ya. Mekaten. Nah. Mawon nggih Ndara. Ya. Daropatih. Panjenengan niku kok anggenipun mresani dhateng senik menika kok Pancen wong ngantos sing kami jeneng tenggengan menika wonten apa? wadonen. Iki akeh weruh apa? Siji kuwi lelaraku gak kaya ngono kuwi. Inggih, kula sampun mangertos. Aku nek genah bondo donya iki ora pengene nek genah Nggih. cah kaya ngono kuwi terus pikirane iki ndahe bole kendut. Nuwun sewu Daropatih. Iya. Kok lajeng klerak-klerek panjenengan niku dos Lho, pundi? Daropatih, panjenengan menika sampun sepuh. Anggenipun lenggah menika nggih ingkang sekeca. Ampun ngaten menika Daropatih. Ya. Ngene saya. Pripun? Aku nek do narik pajak sing tertib. Wah, menika Ah. sampun kula atur. Ya. Sampun kula tata. Sedaya para lurah menika anggenipun narik pajak sampun. Ya. Ayo. Gembleng. Do tindake ning pasar, ning dalan sing kabeh sing ana ditarik pajak. Nggih, nyedhikaken. Karben tata wewangunan kok. Nggih, Daropatih. Iso lancar. Saestu, Daropatih. badhe kula tarik sedaya menika. Arep kuwi Wah. Senik. Kowe ana ing pungkuran. Nggih, monggo. Sing mirip. Yuk. Mireng
bojo kok kaya cutang yuyu. Saman ki ngopo kok ket wingi kok anane kok merengut, nesu-nesu wae ki ngopo gek rupane wis elek singup kaya ngono kok. Lho upama liyane aku ora nesu. Kowe wingi genan Pak Agus kae. Ngopo wong ora ana masalah apa-apa wis sampean yo ngeterake kok. Lah aku yang ngeterake aku nganti ngintip mlebu aku bingung leh ngrasake kowe kok. Ngopo to, Pak? Halo Pak Dokter ngendika? Coba Bu dibuka. Oh iya. Kurang lebar Bu. Oh iya. Boleh dipegang? Boleh. Digoyang Bu, digoyang. Iya, digoyang. Aku jengkel kok Pak Dokter tambah meneh. Sudah Bu, dicabut saja. Ora seri apa aku? Kok tadi masalahe kuwe? Lah ya kowe ki njur nang kamar ki karo Pak Dokter ki ngopo kok? Coba digoyang. Sudah dicabut saja. Dibuka barang ngono kuwi. Ayo kok dibuka kurang lebar, Bu. Wong kok pikirane kok elek kae iki lak yo njabutake untu. Untune nyong ki lak ogrek gara-gara sampean kae. Oh, kae njabut untu to? Njabut untu kan ono digoyang, dicabut ngono ki njabutake untu oglek. Iwas aku ki negatif aku mikir. Mula ki yo mula kok. Anane wong kok nesu wae. Asalamu untu kok ya ogek barang. Aku yo gara-gara sampean meneh kowe iki. Gara-gara nyong meneh. Masalah iki saka sampean apa-apa kok. Kae bali genduren kae. Heeh. Lah nggawa jari Bu tak gawake berkat. Ngono ki ana pupune gedhem. Ha kayak aku gendurane saka Pak Jendol kae to. Heeh, Pak Jendol mantu kae. Iya. Anyong lak ya langsung dadak-dadak arek jikuk to, malah lampune mati. Lah iya. Pupune tak jikuk ngene, tak ngkrek ngertine pupu jebulane muntu. Ayo rampal untune nyong. Oh, kae muntu ora sebahene kok kae muntu tinggalane Mbah kok. Ha kok Halo mbok siahke kesenggol kae remuk kok. Mbok siah sapa? Lombok terasi uyah. Disingkat-singkat mbok siah, tarani mbok siah tanggane dhewe. Aku ki ya wong tukang singkatan kok. Sampeyan ngerti singkatane? Ngerti. Anu, urung kok. Oh ya. Urung. Lombok lemu. Heeh. Ana sing abang ana sing mentil. Mbokmu nobange no pentile. Kono pentile. Anine lombok lemu no bange no pentile. Aku lek bedhek ya mbokmu no bange no pentile. Ning anu lho, ki ndorone dhewe iki jan dimasakke ora didahar. Biasane seneng ilu-ilu kae. Oh, kowe nek mangsak ya senengan mangsak kok akeh uyahe. Hah? Masak senane akeh uyahe ora didahar. Ki gaweke unjukan wingi ya ora didahar kok. Lah unjukane nek Ndara Putri ki unjukane senane kopi kok ya gaweke. Kudune kowe sak kloron ki padha ngerti yen bendaramu ki lagi. Lah aku ki wit mau to. Wit mau. Kok muwun mawon Ndara. Iki bendaramu ki lagi nandang sungkawa. Mbok yo caos panglipur. Apa kepiye? Ora mung padha gojek wae. Mbok kowe iki sing wedi karo Ndara. Kok malah ngeden-ngeden? Wedi. Ayo tegese wedi kowe iki kudu aja nyelangkrak ngono lho karo Ndara. Wis ora ndadak muwun wae. Nggih Ndara. Mengko sliramu malah mundak kero kuru aking. Nah. Wis ora sandadak menggalihke garwamu. Jalaran garwamu iku mau nembe ngayahi kewajiban nggih. Tur wonten kula teng mriki mboten napa-napa ta wong padha lanang iki apa napa pengayoman kang bakal nglipur penggalihmu. Wis aja muwun wae, ya. Nanging sok sinten nata Ibu. Ingkang boten sengkel manahipun. Yen to kula menika sampun dangu anggenipun dipun tilar kalian Kang Mas Mangkubumi. Kewajiban ya kewajiban. Ning kowe wong lanang rak ya mesti duwe rasa kangen lawan bojo. Menika lho Ibu. Wong kula niku nggih bojone nyabutke untuk penjuru kok. Kang Mas Mangkubumi menika kagungan katresnan sanesipun Ibu. Iku njo dadi malah kagungan panyokro bawa kang ora bener, Ger. Kula pitados yen Njeng Pangeran Mangkubumi menika. Ya ora kaya ngono. Iki ngene ya, Ger ya. Sliramu iku mau kudu bisa ngendhake. Nah, antaraning ngrasa lan pikiran.
sliramu kok bisa kudu ngerti. Milah-milahake antarane kuwi kewajiban lan kuwi katresnan. Jalaran ing sak mengkone nggir, yen sliramu iku mau ora bisa milah-milahke lan ora bisa ngendhakake rasa lan pikiranmu ing sak mengkone anggone sliramu iku mau bebrayan ing tundone ora bakal dadi becik. Malah saya kero sliranipun. Ya Mangertos to Ibu. Nanging secuil kemawon kenging menapa Kang Mas Mangku Bumi menika mboten paring nawala. Iya, Mboten wis paring wis kabar dhateng kula. wis nggih wis. Aja banget-banget lehmu menggalih. Ana jarak. Wis aja kaya ngono. Ana jarak. Maka kondur lho, Masuk. jarak. Dina sing Kondur Kanjeng Pangeran Mangku Bumi kondur. Kaya di singkirke ngono lho. Nggih. Ah. Wis nggih wis. Monggo. Monggo Kiai. Wis nggih sliramu. Maju. Monggo. Kiai, Iya, inggih Raden. menika kok janur gunung kadingaren panjenengan menika rawuh wonten warta menapa? Ngaten Raden Ayu. Kula mulat saking katebian. Ningali swasana wonten ing mriki menika kok raos sing manah kula mboten mentala. Ningali dhateng panandhangipun penggalih. Anak kula pun Angger Asmarawati. Mila kepareng kula badhe paring sawetawis pangandika dhateng anak kula Angger Asmarawati ingkang supados mangke menika mboten saya anggenipun sedhik menika. Oh, injih, monggo. Nggih, Asmarawati. Injih kula bapa. Sliramu tak jaluk. Aja kedlarung-dlarung anggone nandhang sungkawa menggalihake garwamu Pangeran Mangkubumi. Injih. Ora maido sawetara suwe sliramu ditinggal marang garwamu. Nanging semono Ngger, garwamu ora kundur. Suwe anggone ninggalake sliramu iki merga akeh kewajiban jejibahan kang kudu diayahi. Kewajiban menapa to Bapak? Nggih, ngene nggih. Pangeran Mangkubumi ku lek priyagung kang seneng tapa brata. Lah, wektu dina iki Angger Pangeran Mangkubumi lagi ngayahi jejibahan maratapa mrihatinake swasana ing tanah Jawa iki. Lah kuwi tok mirengake nggih. Injih. Kanthi mesuraga dheweke wektu dina iki lagi maratapa kungkum ana sajroning samudra. Kok ngantos dumugi semanten dene gegayuhanipun menika menapa to Bapak? Ora ana liya. Gegayuhane Angger Mangkubumi kejaba kang bakal nundung kompeni Walanda kang gawe kisu kang bakal kuasani ning tanah Jawa. Mekaten. Diajeng aku kan mulih diajeng. Monggo Kang Mas. Kang Mas. Sing gedhe pangapuramu diajeng rene aku sawetara ora sesambungan marang sliramu justru aku nindakake kejiban sing gedhe mungguing aladan ana ing Kartosura. Injih sakmenika kula sampun mangertos Kang Mas. Marem
Raos sing manah kula dene panjenengan sampun kondur. Lega Nger penggalih. Enjih menika Bapak. Sawise garwamu kundur. Enjih. Ya. Kakang Ronggo Dimas Said nggih kepala Dewi Kanjeng Ibu. Iya, Nger. Wangsul kula wonten ing Kartosura menika awit malah kula kagol. Kagol? Nggih. Wekdal menika kula sampun diparing kekocah 3000 karya wonten ing Sukawati. Namung semanten badhe pun suwun setunggal karya badhe kaparing dhateng Ki Patih Pringgalaya. Pamula kekahi dinten menika kula badhe ngecak perang ngadepi para walandi ingkang mapan wonten ing Kartosura. Kaya ngono gedining tekadmu Nger, Pangeran Mangkubumi. Bener, Kakang Ronggo. Kang Mas Mangkubumi. Piye Dimas Said? Sak sampinipun walandi wonten ing Kartosura. Jebulipun para kawula tasah nandhang prihatos menapa tasah kekirangan. Awit wulu wektunipun kados dene cengkeh panili sak sanes-sanesipun dipun boyong wonten ing negari Walandi. Ya mula saka iku panjeriting para kawula ana ing Kartosura merga saka tumindak ing Walanda kang sawiya-wiyah marang sapadha padane. Mula aku karo kowe ayo bareng-bareng. Wektu dina iki kudu nyawiji. Injih, mangke rumiyin. Kepiye diajeng? Kula namung badhe ngemutaken yen to panjenengan menika badhe nundung bangsa Walandi ananging namung anggadhahi para kawula wonten ing Sukawati. Menapa kinten-kinten kegiatanipun menika nyekapi. Aja sama diajeng, aku nyawiji marang Palendal Martapura kang uga mbiyantu nyawiji apa dadi karepku. Oh ngono. Yo, kula to dine iki aja kecil atimu, aku nyuwun pamit. Bakal ndak kejebihan nyingkir londo saka bumi Kartosura diajeng. Kakang Martolo, Dimas Said, ayo bebarengan. Monggo kula derek. Abdi sakloron mangsa bala daramu. Aku bakal ndak kewajiban nang Kartosura ya. Wis diajeng, aku njaluk pamit. Injih njarakaken sugeng tindak Kang Mas. Ingkang atos sampos Kang Mas. Nger, ya wis. Nuwun lan ndedonga wae. Muga-muga apa kang dadi penjangane garwamu bisa kasuwargan. Injih wis. Sinaosa pratapan. Iya. Patos kula menika boten nate tentrem amargi menika mesti kemawon damel peperangan ingkang ageng. Ibu ngerti Nger. Wis saiki wis padha bebarengan nuwun wae. Enggal rampung tenanan iki. Derekaken. Paman Biong derek. Ngomong. Nyi, Kula Ki Martapura dinengake malah yo mengkentel wae. Jane kuwi ngadep aku gagas apa? Kula niku nggih gumun kalih Ki Martapura niku.
Sakploke niki bakul dara niku kok kula napa-napa kok mboten kepeneran. Jane kula kirangane napa to? Jenengan ki matur kemawon. Rumangsaku kowe ki saiki kok rumangsa asor derajat. Nak nalika dina sing wis kapungkur aku ki ngasta ing kadipaten Ngrubukan. Kempengko ing kahanan saiki aku dadi wong desa Bakul dara. Bakul dara. Angge mboten napa-napa diterima-terimake bakul dara. Ya kanggoku ki kaya dene kowe ki aja rumangsa asor derajate dumehe aku ki njur saiki bakul dara. Jan-jane ya kula ki ra gelem ning kahanan. Mikirke kahanan. Nangke to. Njur beda sing dipikir. Lan jenengan niku sing mboten Cobi. Ngene. Nggih pripun? Tak kandha sing cetha dirungokno. Nggih, tak rungokke Ki Martapura. Merga aku saiki leren dadi adipati ki mung merga dina sing wis kepungkur aku ki kepengin bangsa kulit putih sing mapan ning tanah Jawa ki aku ora cocok to Jeng. Oh, langke. Ndara Kanjeng Ndara Kanjenge. Kanjeng Pangeran Mangkubumi ora dadi kersane, tak kira aku ki yo dipenggalih luput. Oh ngeten. Anek kula ming monggo pripun Ki Martapura. Sing baku manut aku. Angge wong kula Suwadi jenengan kok dawuh. 3 dina kepungkur aku tau kandha apa karo kowe. Nggih, deling-eling. Gayut dateng Walandi mapan wonten ing tanah Jawa estu. Nah, yen kula raosaken dados pingget pangaos kula, mila. Yen sampun wonten kepanipun benjang menapa kawiwitan bangsa kulit putih ingkang prasasat damel miris, damel resah menika kedadipun tundung saking tanah Jawa. Sing tak karepke uga kaya ngono kuwi. Ning kandhaku karo kowe ki rak wingi tak dawuhi supaya ngimpun kekuatan. Wong nom-nom ing desa-madesa ben guyub rukun ngemblengake tekad kepengin ngundurake bangsa Walanda. Priye kira-kira? Nggih, nuwun sewu. Dereng kemawon kula matur. Kathah para wiranem ingkang sedaya sengkut kula sowan Paman. Moga. Nur Sita San Babinta Adi Martapura. Dawuh Paman. Aja wangkal marang Slirane wong arep rawuh mrene kok ora tau secala sik to. Mbok nguwahi dancang sak petil ben ana kabar nek slirane arep teko kene. Estunipun laras ngendikanipun Paman kula anggenipun badhe sowan tanpa cecala rumiyin Paman. Kadereng saking raosing manah Paman. Lah Adiwira Sentika iki le mangkat saka dalemmu apa saka ngendi iki? Ngeten Paman. Saderengipun kula matur, kula ngaturaken sungkem Paman. Iya. Ndak trima. Ya ming pamuji kuwe kanggo slirane. Dalem kula tampi. Ngaten Paman. Estunipun suwan kula wonten ngersanipun Paman menika mundi dawuh. Mundi dawuh. Inggih, Kanjeng Pangeran Wirabumi. Oh. Caos nawala kunjuk wonten ngersanipun Paman Martapura. Kersa dalem Kanjeng Pangeran paring
Niwala. Nawala kagem Coba kene-kene. Paman Marta. Tak tampa. Monggo, Pak. Nawala niku Ki Martapura. Tumunten pinaliti suraosing Nawala Lah menika. nggih sajake niki wiganti mboten niku. Marake deg-degan to niki. Apa minangku winang kuwa saya dadi usah. Surasane napa niku kok kula ki mboten patek. Niki lho, mboten patek dong niki ki. Soale tulisane cilik-cilik niki. Wae le nulis rada rapati bener iki. Oh, nggih. Adi Rangga Wirasuntika. Paring dawuh Paman. Sakwisa Niwala ndak tampa. Saka keparengku kowe kendel ning pungkuran. Ngaten Ana Paman. gadok buri. Oh nggih. Gadok Nggih, buri. Paman nggih. Monggo Paman. Kawes pito kang lata kintir hektoya kang lata kintir hektoya. Kok legek-legek lho. Rasa legek-legek. Kok saja Surasing Nawala menika sing menapa? dipikirke ngeten lho. Suwadi. Nggih. Dina mengko iki kahanan kene iki arep krawuhan tamu. Tamune mongko ora sembarangan ingin badhe rawuh. Sing kepareng rawuh Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Jeng Pangeran Mangkubumi. Mangkubumi kepengin rawuh. Yen ngaten menapa wonten kepanggih kula badhe mapak dhateng raipun Jeng Pangeran. Prayoga dipapak diaturi lumebu ning papan iki. Yen ngaten kepanggih badhe mapak dhateng tedhak raipun Jeng Pangeran Mangkubumi. Dene sarta-sartane wong lumak sono. Artane Nih. wong lumak Kanjeng Pangeran Wirabumi kadange Kanjeng Sultan Hamengkubuwana. Sambut kepangjak mawon. Iya. Monggo Paman. Saka sawetara iki aja dikeparke mlebu. Ngene lho. Rawuhe Kanjeng Pangeran Wirabumi, aku kepengin nodi karo kaprabawane Pangeran Wirabumi. Oh, ya. Ibune, Nggih. aku tak kepengin sare engko kanggo nodi Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Oh, menawi kersanipun Ki Iya. Martapura ngaten nggih. Nek Pangeran Mangkubumi iki kersa lenggah ning babut iki, aku lenggah iki saring. Oh, nggih. Pratandha yen Pangeran Mangkubumi prabawane sak ngisorean. Mongso borong ling udakara. Oh, nggih. Aku Menawi Nggih. kersanipun Ki Nggih. Martapura ngaten. Nggih. Nggih. Wis rampal. Niki kene. Bodhoyo. Lah nggih. Mongso ngeten bodho, iki. mongso Lah, bodho. nggih. Monggo. Bibi Martapura. Nggih. Kenging menapa Paman Martapura? Nika sawet gerah. Paman Martapura gerah. Monggo. Paman. Gerah menapa panjenengan menika Paman? Menika kawontenanipun menika ngaten. Ingkang dipun raosaken menapa Paman? Panjenengan dagrah kados ngaten. Sampun pinten dinten Paman? Waduh. Paman Martapura. Sewu lebat. Nyuwun pangapunten dalem. Kok
kok ngendikanipun panjenengan kadosan panjenengan gerah saestu napa mboten? Yektosipun kula boten sakit pangeran. Oh, paman mboten gerah. Nggih. Monggo kula aturi nata penggalipun. Kula badhe matur kalian Paman Martapura. Radige. Saestu to mboten gerah paman? Estu boten. Namung pangeran kados pundi? Saking sedaya lepat kula nyuwun pangapunten saengga kawontenan sak menika dadosaken ribeting penggalih dal. Boten dadosna paman, ngaten paman. Kula sampun utusan dhateng Kakang Rangga. Ing wosipun kula badhe suwa mriki ngatur prisa dhateng paman. Awit araos mangkel manah kula dhateng polah tingkahe Ki Patih Pringgalaya pramila Paman Martapura dinten menika sesarengan nyawiji badhe nundung welandi saking bumi Kartosura. Terus putih paman. Ngaten pangeran. Sinareng Kanjeng Pangeran kawiyos ing pangandika bilih ngendika dalem manahipun boten cocok dhateng Patih Pringgalaya. Ingkang sejatosipun wiwit dinten wingi wulan wingi kula sampun kebak panggraita ing pengangen-angen kula kepengin jenggangaken dhateng para walda. Nggih, ngaten mawon paman. Ingkang mapan wonten ing bumi tanah Jawi menika, Kanjeng. Yen ngaten jumbuh kalian pangudara semalah kula kepengin undung walandi dhateng saking bumi Kartosura. Pramila saya menika paman kula atur secawis. Malunggaling para kawula wonten ing grobogan kinarya kekiyatan anggen kula badhe nundung walandi saking Kartosura. Suwandi. Kepiye para nonoman ing grobogan wis padha dikumpulake kanggo nyusun kekuatan. Sedaya para winanem kantun nenggo dawuh Jeng Pangeran. Yen ngono ora suwe aku bakal paring dawuh kanggo ngadepi walanda saka bumi Kartosura. Yen ngono aku tak nyuwun pamit paman badhe ngrumiyi sepatus mboten kawis to anggen kula manunggal dhateng panjenengan. San paman. Bibi kula nyuwun pamit Bibi. Derek kami sekar papundet Sri Rama, sasampunipun Jeng Pangeran kawiyos bilih badhe nundung walandi. Keparang kula badhe ngompaken sedaya perkaniman-kaniman. Tresno maneman terpus mito kones warnane kusume kura. Monggo katur pinarak, monggo katur pinarak. Iya. Ini Rebo cukup ya. Nggih. Sowanku ning grobogan ki diutus ngrasa dalem. Nek Ki Martapura saiki supaya sowan ning kraton Kartosura. Kersanipun sowan. Dipun kinten wigatosanipun menapa, Cik? Lah kuwi ora ngerti. Aku urung weruh kuwi. Bagune panjenengan tak dereke sowan. Ngaten. Pripun? Menawi wedal sakniki kula dereng saged merlokke sowan. Urung iso. Dereng saged cetha. Nah aku langsung muni cetha ke cetha. Nek panjenengan mesti arep merong kampus jinggotan para ratu gajah gelar wani karo ngersa dalem ya. Napa boten klentu ngeten iki? Nek cara kula kepengin gajah gelar ngwani ratu njur pawitan kula napa? Hati-hati lho, hati-hati lho. Mburiku iki londo akeh lho. Gelem sapa ora? Wonten dalem sewu. Ampun kados ngaten menika nuduh kalian Ki Martapura. Ora jeneng aku nuduh. Saguh kok sowan ora? Boten saguh. Ora saguh. Kula tetep boten saguh. Kandhake londo. Metu jaba. Ipun iki. Ora semang kuwatir.
Nggih kula nggih kuwatos to, Pak. Anakku Suwandi isih enom. Lan dheweke duweni kasekten lan olah kanuragan. Ayo padha bareng-bareng diadepi. Bareng-bareng ayo. Ya Mas Tibat pasange grahita Pijan Tibat pasange grahita Ayo. Kowe sak kanca kudu sak tenane kowe malang kadak ning ngarepku ki arep kepiye? Karepmu arep kepiye? wis tak jarak. Nom-noman grobogan nyingkirke kowe lan londo sing mapan ning grobogan. Gelem semira? Ora ngerti. Nek aku sapa ki rak urung weruh. Aku ora butuh rembugan kowe iki sapa sing baku kowe kudu lunga saka kene. Hah? Ora iso. Ora iso. Sing kudu lunga ora mung kowe mah londo kulit putih, kae kudu lunga. Kowe wani nantang londo? Tok. Kamu iki. Medeni. Sawangen. Wong-wongan tek anteng londo wis keplayu. Minggir iku. Kowe ora kena tandake. Sawangan sebelah sisih kono. Kae sawangan sisih kono kene. Ada, ayo. Jangka
Seni. Dalem Ndara Lurah. Kuwi rak ya wis krasan to mapan ana ing Kelurahan Jonggol kene. Saestunipun radi-radi mboten kraos, nanging kula kraos-kraosake. Wah, mesti krasan. Luwih krasan meneh nek kowe gelem ngladeni karo aku. Wah, cocok. Nggih sampun kula ladeni to Ndara Lurah. Ah siji kuwi Seni. Ngladeni iki ya kaya wong bebojoan kae lho. Kula menika nek bebojoan menika dereng ngertos napa-napa Ndara Lurah. Umurmu ki pira to? Saweg selangkung. Gene wis gedhe, wis pangsane ngedu. Coba bayang sawangen ana ing desa Jonggol ki wong-wong sing barakanmu ki padha duwe bojo. Wis duwe anak 1, 2, 3. Kuwi rak Rudi bojo rak ya iman-iman pirantine kuwi lho. Ndara Lurah ampun sembrono. Kuwi ki ora ana sapa-sapa kene, ya mungkin apa-apa. Ampun sembrono lho Ndara Lurah. Kula menika dereng ngertos napa-napa. Ya engko tak warai saka sini pinter. Ya. Kula menika tasih ajrih Ndara Lurah. Iki umpama. Pripun? Tembung umpama kuwi kena baleni. Inggih. Umpama kowe tak dadekke bojoku sing nomor 2 piye? Mboten purun. Mboten purun. Ora gelem. Mboten. Durung rasan kowe kok rasan nggonku takon unggale. Wong dereng ngertos napa-napa nggih mboten ngertos rasane kados napa. Kutanapa pomo Panjenengan menika ampun sembrono Ndara Lurah. Mung sliramu kenya kang dadi tulus ing hati. Gitu to. Kula menika nampun abdi panjenengan. Saestu kula menika ajrih Ndara Lurah. Awas anggonku nunggu nanging tansah leledha ngilingana rikala dina kepungkur. Ngilingi to Seni. Napa Ndara? Nalika dina sing wis kepungkur, kuwi iki mung uripmu nang desa, pakanane mung tela. Menika leres sanget. Hah? Nggih. Lah, bareng kowe tak lebokke ana ing nyambut damel wonten Ndara Lurah. Heeh. Sakmenika kula sampun rejeh. Resik ayu. Biyen kuwi iki anane mung sambat, dasare wong serakat, wong melarat, arep mangan wae ra kuat, anane mung sambat to kuwi. Sakwis tak lebokke nang desa Jonggol mulya to. Lah mulane aja bali ning desamu kowe dadi bojoku. Ananging kula menawi mboten remen kaliyan Ndara Lurah menika pripun? Sinaos urip kula sampun mulya wonten mriki? Alah, suwi-suwi rak ya gelem to karo aku. Saestu kula mboten purun Ndara Lurah. Olah. Ya, kaku ya. Mboten. Manut ya karo aku ya. Mboten Ndara. Ora usah wedi-wedi. Mboten. Ora usah. Pose wong ora apa-apa. Kok tak kesusu entek ya. Ngene to. Woi, Lurah. Jebul ngoten niku to panjenengan. Kowe iki kepiye to? Pripun? Seni, menika seni. Ayo rak kita ora sago to Pak kok peksa gitu. Jenengan presen nek mboten sagu. Ayo ngerti, saka kono ketok kok. Wong dereng kula takon sing tenanan kok jenengan pedugi niku rak. Wis mikir kena, terus mikir. Ngale. Ngoten niku wis jan. Ngale. Wes padha mawon ngoten niku wis. Padha wae kepiye. Nyuwun pangapunten to. Ya ora apa-apa. Iki mau urung kena tenan ta.
dereng. Iya. Kosek Pringgolo, madep. Pringgolo. Arep mlayu nang ndi kowe? Arep mlayu nang ndi? Kok arep mlayu ning ndi? Ayo. Aku iki ora mlayu. Apa ndak mbok anggap aku iki kalah apa? Nyatane. Kowe ndelik neng luah jonggol. Becike iki ngene iki. Nek wong urip kuwi bantu binantu. Karmu? Kowe iki kok kejem temen arep nundung company Walanda iki wis arep tenan apa? Hei, cok, ayo, cok, ayo. Kanjeng Sunan dan kau dan Adipati Pringgoloyo, tidak terima dengan perbuatan yang seperti ini. Ini perbuatan siapa? Mereka berani merusak pelabuhan dan beteng-beteng yang buat. Nek niku ora kok dirusak niku. Ora dirusak. Mangke gampil kula tak matur karo ngersa dalem. Kamu dan Kanjeng Sunan yang harus bertanggung jawab terhadap semua ini. Iki begini. Nek perkara kaya ngono kuwi iso dirembuk. Betul. Tuan Waperdok aja kesusu marah-marah. Ya, kalau begitu saya serahkan urusan ini pada you. Ya, ik percaya pada kamu, ya. Nyuwun sewu, Kanjeng. Ya, Patih Pringgolo. Tuan Waperdok menika duka-duka ngaten menika das pundi? Merga rusaking beteng Kartosuro. Nggih. Ning bener wis ngerti tenan apa? Betul, coba dilihat siapa yang bergerak di situ. Ayo Kanjeng Sunan dilihat siapa yang bikin onar. Pringgolo ya, Pringgolo ya. Itu. Sebab niku ya. Peperangan sampun dipun wiwiti niku. Do ngamuk. Injih. Kabeh berjurit. Pak menika rayi dalem menika, rayi dalem. Nika. Niku. Sing mawi cestar cemeng. Ah niku, mawi cestar cemeng niku rayi dalem. Dudu Pringgolo. Jeng Pangeran Mangkubumi niku. Dudu Pringgolo. Kok iso dudune pripun? Lho, ka Suwandi Surya Diningrat to. Napa nggih? Suwandi. Yo pripun iki? Lho. Anake Bupati Martopuro. Wah, yo pripun iki? Oh, yo gimana? Ayo. Yo pripun? As kabeh padha geger ngrusak. Ayo ngono bae. Sawektakno Wadyabala. Iya. Katokat Sura. Padha tunggu tabuang bende becak. Oh, nabuh Kiai Becak. Iya. Ayo Kiai Becak dituthuk, ayo. Wes kabeh prajurit kabeh. Wis sakto. Yo. Terima kasih Adipati Pringgoloyo dan Kanjeng Sunan. Aja kuwatir Gendolo. Ayo. Cindok sametane aku. Ayo. Nggih. Ayo, ini sakniki monggo dipun lacak sareng. Ya. Aja kurang prayitna yo. Nggih. Aku bakal manjing datul yo. Nyerahken sugeng tindak. Yo.
Kyai Dipasanta. Kula boten nginten yen panandhangipun para kawula ing Sukawati badhe tumugi semanten. Ampun nuwun terus Ndara. Wis nggih. Ora susah diketur. Kawula kang padha dadi banten kae tembene bakal munggah swarga. Jalaran ngrungkep marang negara. Nanging gadah lare-lare ingkang boten gadhahi tiyang sepuh. Lajeng sakmenika Kang Mas Mangkubumi tansah nyuwun dhateng Gusti nindakaken tapa brata. Ya. Boten nate dahar, boten nate ngujuk. Kang Bung. Piye Dimas? Kula tambah prihatos menika. Lari-lari do takon bapa. Saya-saya kok para ibu-ibu, mbok-mbok ingkang ngandhut meteng njur niku ajeng kepripun? Ya iki sing Mboten napa-napa, wong mati niku pancen werna telu. Siji pati utama, loro pati madya, telu pati sengsara. Ah nek sing do mati mergo belani negara ora ya pati utama, matine dirubung wong akeh. Terus niku Ndara. Ha nimbang nek tangga kula mati sengsara, matine nang kali dirubung yuyu pangan urang. Bener nggih. Kaya ngendikane pamanmuka. lajeng menika Kang Mas Mangkubumi menika anggenipun gentur tapa brata benjang menapa ta bapa. Ya wis. Ya sawanci-wanci mesti bakal tumeka genture garwa Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Nanging raos sing manah kula saya dangu. Sansaya mboten sekeca menapa malih rikala semanten. Kula lan para panjenengan menika sami minggah kedarang-darang sak nginggiling Gunung Lawu. Iya. Ngantos keplayu sak menika dumugi Gunung Tidar. Nanging ngaten Kang Bu. Piye Dimas? Awakipun kiambak kedah gemblengaken tekad. Awit wonten senjata ingkang ampuh menika jawi namung golong geliking kawula badhe mbrahta dur angkara Budi Candala ngaten Kang Bu. Ning para prajurit Walanda ke akeh banget. Wingi teng Gunung Lawu niku malah do nggawa sedhil saka ngisor batu. Sedhil. Sing muni dor ngoten niku. Sedhil. Senes sedhil. Iki ngene ya Man, Dimas. Iki jane iki wanci apa to kok? Niki hawane kok mboten Nggih. Tengah lalu rasane aku kok ngantuk banget kaya ngene. Garwamu jaganen nggih. Aku tak ngiyep sedelo. Oh, injih Bapak. Menika saking Prabawa menapa to niki? Napa Pripun Ndara? arep udan apa piye ya yo? Niki ya do ngantuk kabeh. Ngantuk les-lesan ngaten rasane. Ngantuk mboten? Nggih ngantuk. Turu. Kancane do ngantuk ora Ngantuk mboten? Turu. Yo. Ngeleh. Dalem. Kowe sing jaga Kang Mas Mangkubumi ya yo. Nggih, nika dawuh Ndara. Nggih nek turu ya do nglekar men apik. Suwe-suwe kok ya ngantuk. Arek apa? Bobok. Kowe ponyong sing jaga. Jenengan mawon sing Oh jaga. iya. Kono nek turu wong wedok ki iso bilereng. Lho. Kok ada turu kabeh iki nek ana memeden ra ya mangan aku to ya. Elah. Kabeh do turu, aji der melu turu kuwe. Pangeran Mangkubumi. Kula ingkang sowan dhateng Pangeran Mangkubumi.
Jeng Pangeran Mangkubumi. Semonggo. Panjenengan kula aturi njengaraken anggenipun tapa brata. Semonggo. Kula aturi wung sawetawis. Kula ingkang sowan. Sopo kowe? Kok njugalke nggonku teteki? Aniji. Kula namung lari angon saking dusun. Wong angon. Yen injih ana perlu apa njugalke nggonku mbangun teki ana ing Gunung Tidar kene. Tadah duka ingkang kathah. Ora dadi apa? Ngunjuk lepat nyusih pangapunten. Ya tak keparengake. Senajan to kula menika namung lari angon ingkang saking dusun. Ananging kula mangertos menapa ingkang dados kersa sampeyan dalem. Dadi kowe ngerti Kang ndak karepke mergo aku mbangun teki ana papan kene. Nani nggih mekaten. Sambunge apa? Nani nggih. Saya lepat nyuwun pangapunten dalem. Jeng Pangeran Mangkubumi reh ning praja dalem wekdal menika nembe wonten pepeteng. Sumangga panjenengan kula aturi sipat kandel samangkipun pecut menika ingkang maget ngunduraken daya para walandi saha samangkipun paget nyirep reretu wonten ing praja dalem. Yen kaya ngono karepmu tak tampa apa paringmu. Nani injih sumangga. Aku matur nuwun, ya. Ya. Ilah dalem nyuwun pamit. Tak keparengake. Aku dipahi cemeti. Ning aku ora ngerti sak terali sapa kok ilang tak kedepake. Gawe aku. Tahi padha turu kabeh iki piye tahi le? Bapak. Ya. Kang Mas. Sampun jubar Kang Mas. Padha tahi kok padha keturu kabeh. Ana apa dia? Kok sampun juga ranggenipun tetek menika menapa Kang Mas? Lho mungkin nalika kowe padha sare, iki ana pawungan kang tumeka ana papan kene. Pawung. Jugalke nggonku teteki diajeng. Encih lajeng. Niki paring wujuding cemeti. Manut kandhane pawungan mau ya iki salane kena kanggo mberat Sukertaning Kartosura. Oh ngaten. Saka bangsa Walanda sing iki gawe ora tentreming Kartosura. Oh encih. Kek ana swara. Coba. Ayo bareng-bareng kamu para wadyabala kene kowe ayo. Ayo Kang atos Kang Mas. Dereke Kang Mas Mangkubumi. Monggo. Monggo ayo. Wis, kowe melu aku. Nggih, Ndoro. Suwadi. Nggih, dawuh. Sapa kang gawe geger ana ladan Kartosura kene? Menika sedaya antek-antekipun Walandi ingkang dipun pandhegani dening Pringgala. Pringgala ya. Kang Mas. Ana apa Dimas? Rehne menika sampun trontong-trontong badhe wonten kawontenan ingkang sae. Pramila. Ngene. Panjenengan badhe dawuh menapa kula Ya. sedika nglampahi Kang Mas. Suwandi. Nggih. Supaya kanggo mberat Sukertane aja nganti aku lan sliramu lena pangindane saka mungsuh.
Wektu dina iki kowe tak pasahi methuke saperangan prajuriting Pringgolaya. Ini ngaten, kula kedah nyepeng Pringgolaya. Yo, dicekel. Kaneman sama-sama to. Mapaning Pringgolaya pateni. Nah, disuwanke pateni. Ya ngaten, kepareng kula nyamutaken. Bari sing Garuda nglayat. Sing ati-ati aja ninggal kaplahitan Suwandi. Ayo tak yo. Dimas Said. Kulo Kang Mas. Kowe sak wadya balamu. Wektu dene tak pasahi. Digawe Garuda merayang supaya prajurit Londo apa dene prajuriting Lurah Jonggol sak perangan dikepung aja nganti uwas saka pangreng becil iki. Nang pangis nuwun Kang Mas. Sak suwun Kang. Sing ati tindake marang para wadya. Yo. Boten saat jre. Sik mantep boten saat jre. Onten Ki Lurah Jonggol. Suwandi. Apa ta? Iki sing dadi undraning perkara. Loh. Kok iso ngarani nek kula niku undraning perkara? Sababe sing ndombani marang Kang Mas Prabu tanda tangani wujude perjanjian ya saka aturmu marang Melondo. Iya. Nek niku kabeh padha mangerteni. Mergo kowe duwe milik melok kamukten ana ing Kartosura. Upama ngono njur kepiye? Lho, sampeyan sing kepripun? Ora pates jenenge pepatih kok malah bakal ngrangsang kalenggahan kamukten. Oh, kaya ngoten niku to. Mula sampeyan njur golek kekuatan. Lho, wis sak mestine. Saiki arep wani karo Londo. Wani. Wis dipikir? Wis. Bedil-bedil sing bundet dikoroki. Pringgolaya. Iki kudu nganggo bedil iki. Pringgolaya. Wis serep nyawamu piye? Iya, kowe kok kasar-kasar kowe iki rak caurung cukup umure to. Nek panten kowe serep nyawamu terus noleh Melondo. Ya ora ngono kowe ya kowe iki kudu mikir. Londo ning tanah Jawa iki kira gawe kamuktenmu, kamulyanmu. Gampangake perkara apa wae. Ning sawangan. Wong-wong cilik kae sing ditindes karo Londo ming dadi moba-moba urip lan kowe iki lurah to. Amarga kowe iki walah alah. Mergo iki wong keserakat, wong melarat. Bocah iki nek bodho. Ngene ceritane kan ngene to. Piye? Bocah ki pakanane mung sego jangan. Sego jangan mongko sego jago. Ora tau ana. Anakku kowe nak gondok. Ngombene susu. Kowe aja ngene iki to iki. Iki njang pangeran wis samapta kabeh. Wirana-wirana jaman semono ki lah. Nek jeng pangeran nangku bumi terus aku kudu ken wedi apa? Iki patih iki. Badan wakiling ratu. Nek kowe ngakoni dadi patih kudune ngayomi wong-wong kae. Ayo aku ki arep ngayomi. Kok ngayomi? Dasarmu arep ngayomi kanggo pawadan apa? Nah, matur monggo matur kalian Kanjeng Pangeran. Nek kowe mau mikir marang kapribadianmu dhewe, golek kamulyan dhewe tanpa mikirake marang wong malah landesan kasangsarane wong-wong ing Kartosura. Kawula cilik-cilike padha keserakat. Ayo ngono kuwi. Elek ra ya kok ngono kuwi to. Kula kuwi sing elek atimu. Ateges kowe ora tau mangan iwak endhog ning Mahwa jangan tero. Sing ala niku sapa? Ngisen-isenaken lho. Kok ngisen-isenake kepiye to kok iki? Patih pinter kok malah dos pundi to menika. Kowe ki nek wong ana gak kewirangan ki mbok kowe iki menengo. Wis Pringgolaya. Ayo. Kowe sak kanca-kancamu iki ayo nurut gembleng tekad padha nundung Londo kae. Kaya le medu. Pringgolaya. Le gampang. Mbok kowe sadar kowe iki wis tuwa umurmu. Mung ngali pirang dina kaparibasane. Kok gawe sing becik. Men uripmu dinampa ngesal gadine mulya urip ora kok malah saya tuwa malah saya sing tak kandhani kowe ora malah ngandhani neh.
Ora kok malah saya tuwa, malah saya tumindak era karwang-karwang genahe. Mbok ya tumindak iki sing mapan. Perlune sesuk nek ditimbali karo sing kuwasa ki oleh dalan padang. Iso kandha kaya ngono kok ora kok lakoni. Good. Ayo bener. Lurahe Jonggol yo ngadene. Lurahe Jonggol kudu ngayem kawula kok malah ku yo melu-melu Pringgolaya ki. Menika pun tak ayomi sedaya pun tak sampai sedaya. Leh ngayomi nyatane padha nangis, padha njerit mergo saka tumindakmu padhek ditarik kanthi perwasa ora mikir kasangsalane para kawula. Ha menika pancen tanggung jawab kula menika. Tanggung jawab kula menika. Saiki ngene. Pripun? Singkating cerita. Waduh. Ana cerita ora. Sampean kabeh iki gelem melu aku ora? Ora gelem. Ora gelem? Ora gelem. Aku melu kono ya emoh. Hah. Ana papan ki tentokke. Dadi kowe nek melu aku sak kanca nundung londo ora gelem. Ora gelem. Bagus men ayo. Tolong ayo. As. Suwandi. Iki. Sing ati-ati iki Jogapaya. Wah, Lurahe Jonggol, dheweke urip mulya ana ing desa Jonggol, ya. Ana saiki arep diuber-uber karo wong-wong kae ora apa-apa, wani. Suwandi. Ya mergo saka pusa iki mbok mulo Kirsrana sir para bawalane londo. Kalbu Lurahe Jonggol. Pripun nyawiji karo aku apa ora? Panjenengan niku pepunden kula. Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Kowe nek ngaku pepundenku kudune kowe nganut marang aku. Wah. Meniku sampun kebacut. Wis kebacut? Sampun kebacut kula meniku sampun sekeca nderek londo. Ya kowe tetep kowe ora gelem manunggal? Mboten. Yo, nek kowe ora gelem manunggal ateges kowe mbalela marang Kartosura. Apa kaketok iki? Wah, ayo. Halo. Suwandi. Kasunyataning cemeti iki peparingane pawungan sing aku ning pangon ana ing Gunung Tidar. Bisa kanggo srana mirat sukertaning ana ing aladan Gunung Tidar kene. Mula wektu dina iki sesenana marang kowe sakloron. Aku bakal aweh jeneng marang cemeti iki sing bisa ngamuk marang kridaning para bangsa Walanda lan company. Mula pusa iki bakal cemeti Kiai Pamuk.